آله وأصحابه أجمعين وإلى حوض المنفردين برحمة شهمة الشيخ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita pada hari ini bisa ketemu lagi dalam kajian kitab Minhajul Qadim. Setelah kita berhenti beberapa waktu karena sesuatu uzur, maka pada kali ini kita lanjutkan pengajian walaupun dengan lewat secara daring. Sebab kemungkinan untuk bisa ketemu secara tatap muka masih belum bisa kita lakukan karena trauma dengan keadaan. Karena itu mudah-mudahan apa yang kita kaji, kita lakukan kajian ini walaupun dengan cara daring ini bisa bermanfaat dan bisa menambah semangat kita untuk tetap ngaji. Pada akhirnya kita senantiasa berharap taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi sifatil ghusli. Utawi iki ku faslun fasal fi sifatil ghusli kang tetep ing dalem pira-pira sifate adus. Wa aqallul ghusli utawi luwe titike adus al wajibi kang wajib niyatu rafil janabati iku niat ngilangno junub fil junubi ing dalem keadaan junub awil khairi utawa khaid awil nifasi utawa nifas niat ngilangno khaid niat ngilangno nifas fil khaidi ing dalem wong sing haid wan nufasa ilan pira-pira wong sing nifas. Ai rafi hukmi dzalika tegese ngilangi hukume mengkono-mengkono janabah, haid lan nifas. Au ma yatawaqqafu utawa perkara yatawaqqafu kang tergantung alaihi ing atase ma'al ghuslu apa adus. Jadi tentang niat mandi atau niat menghilangkan hadas besar harus disebutkan hadasnya hadas apa itu hadas haid, hadas nifas atau hadas junub. Sebab ini memang salah satu daripada rukun niat. Al fardhil ghusli utawa niat kewajiban adus. Awil ghusl mafrudhi utawa niat adus kang diwajibno. Awil wajibi utawa tegese kang diwajibno. Au adail ghusli utawa niat nglakoni adus. Au rafil hadasi utawa niat ngilangi hadas. Awil hadasil akbari utawa ngilangi hadas kang gede. Aw an jami'il badani utawa ngilangi hadas saking sekabehane awak. Wa huwa utawi iki al hadasil akbar aw an jami'il badan iku afdhalul wa apik minal itlaqi tinimbang mutlaqno. Jadi artinya mandi tidak lebih baik disebut itu husla, tetapi harus ada disebutkan ikatan-ikatannya. Mandi apa? Mandi junub, mandi haid, mandi nifas, harus disebutkan begitu. Awit taharati lissalati utawa niat sesuci kanggo salat. Fi hakil junubi ing dalam hati wong sing junub pamalan perkara batau kang sakwise junub yaitu haid dan nifas tadi li ta'arrudihi krana oleh menyinggung
wong lil maksudi maring kang dimaksud fi ghairi raf'il hadas ing dalem sakliyane ngilangi hadas. Jadi memang harus disebutkan secara jelas tentang apa yang kita lakukan. Mandi, misalnya dalam mandi ya itu sebutkan jelas bahwa mandi itu bisa mandi anil janabah, bisa mandi anil haid, anil nifas dan lain-lain. Itu lebih baik disebutkan secara rinci semacam itu. Walistilzami raf'il mutlaqi raf'al muqayyadi fiha. Lan krana amrih ketetepan ngilangno secara mutlak raf'al muqayyadi ing ngilangno perkara kang muqayyad fiha ing dalem niat. Jadi artinya begini, jadi sekali lagi menyebutkan ikatan-ikatan dalam niat menghilangkan dalam niat mandi, maka ini adalah lebih utama, lebih baik daripada tanpa disebutkan satuan-satuannya itu. Jadi harus nawaitu husla li raf'il janabati li raf'il khairi li raf'in nifasi atau li toharah li sholat, itu boleh ya, dan lain-lain sebagainya itu tadi. Walayak filan ora cukup niat mutlakil husli apa niat mutlaki atus. Nah ini, jadi harus disebutkan satuan-satuannya. Lima krana perkara marra kang wis kliyat apa ma fil wudu ing dalem wudu. Wasti'abu jami'i sya'ri lan ngratakno sakabehane sirahe wong. Wa dhufri lan kukune wong. Zahiran ing dalem lahire wa batinan lan batine wa in kathufalan senajan ketel apa syar. Jadi harus terkena air semuanya sampai pada akar rambut. Wa jami'i zahiri basyari lan sekabehane jabane kulite wong. Hatta ma zahara sehingga perkara kang pertelo apa mamin nahwi simakhil udhuni saking sepadane lubang kuping. Jadi kudu di lubang-lubangnya kudu kena banyu. Wa anfin lan erung judia kang dipotong apa anfin. Sing ketok nalika erung dipotong maka itu harus terkena air. Wa syukukin lan pira-pira suwean utawa catu, maksudnya la ghaura laha kang ora ana ledok, ora ana kang ora jero laha keduwe syukuk. Jadi misalnya lengan kita tergores apa itu namanya lading pisau, di situ sampai membuka kulitnya, sampai membuka dagingnya, tapi tidak terlalu dalam, ya, itu tak wajib harus disiram. Wa illa lan lamun ora la ghaura laha atau wa illa lan lamun ora dhahara ya, itu min nahwi samakhil udhun ila akhirih fa kama marra mangko kaya perkara marra kang wis kliyat apa ma fil wudu ing dalem wudu. Jadi kalau ada luka-luka tidak dalam maka harus disiram air, kena air. Tapi kalau dalam, misalnya luka sampai terlihat tulangnya, maka tidak harus disiram sampai ke dalam. Wa min farji bikrin lan saking farjine perawan atas kepada mazhar min nahwi imadul udhun itu ya. Jadi harus disiram juga. Au sayyibin utawa rondo. Idza qa'adat nalika lungguh sapa
kulun minal bikr awis sayyid liqadha'i hajatiha krana nekani hajate bikr aw sayyid. Jadi bagian farji yang terlihat ketika kita itu duduk, ketika wanita itu duduk liqadha'il hajah, maka itu harus disiram juga dalam ketika mandi junub. Wa ma tahtakul fatil aklufi lan saking perkara tahtakul fatil aklufi kang ana ing dalem ngisore apa kuncupe wong sing ora sunat. Jadi orang yang belum sunat itu kan ra'su dzakarnya tertutup oleh kulfah itu. Nah itu harus dikenakan air ya, yang tertutup itu harus kena air ketika mandi junub. Sebab itu masih bagian luar daripada anggota badan kita. Kalau memang tidak tersucikan, tidak tersiram air, ya tidak sah. Mandinya tidak sah. Fala yajibu mangka ora wajib ghuslu batini uqati sya'ri apa nyiram jerone pira-pira bundelane rambut. Wa batini anfin, wa batini famin lan jerone cangkem, wa anfin lan iro. Wa farjin lan jerone farji, wa ainin lan jerone meripat. Sebab itu masuk bagian dalam. Wa sya'rin lan rambut nabata biha lan wa sya'rin lan rambut nabatakan tukul apa sya'ar biha ing dalam ain au bil anfi utawa tukul ing dalam irung. Naam yajibu naqlud dhafair, ya cari la yajibu ghuslu batini uqati sya'ar. Yajibu wajib apa naqlud dhafairi ngudari pira-pira gelungan. Ila lam yasil nalikane ora teko alma wa apa banyu ila batini sya'ri maring jerone rambut ila bi kejaba kelawan naqdid dhafair. Jadi gelungan-gelungan yang tidak bisa menyerap air sampai ke dalam rambut, maka itu harus diurai. Kalau tidak diurai, air tidak bisa masuk ke dalam rambut, maka tidak bisa sah junubnya apa mandinya. Sebab ada bagian-bagian yang belum terkena air. Wa yajibu qarnun niyati lan wajib apa barengno niat di awali maghsulin kelawan permulaane perkara kang disiram. Falau nawa ba'da ghusli juz'in mongko lamun nyiram sapa no kelamun niat sapa wong ba'da ghusli juz'in ing dalem sakwise nyiram juz nyiram bagian wajib mongko wajib i'adatu ghusli apa mengulang nyiram juz'in. Niat harus bersamaan dengan penyiraman anggota badan yang pertama kali kita siram. Jadi misalnya kita siram tangan kita dulu ya, pada waktu itu kita harus mulai niat. Kalau sekarang waktu kita membasahi tangan kita tidak niat, maka nanti harus diulang kembali niatnya. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunah al-ghusli kathiratun iku akeh. Minha iku setengah saking sunnah al-istiqbalu utawi madhep kiblat, wa tasmiyatu lan maca bismillah makrunatan hal dibarengna biniyati kelawan niyate, wa ghuslul kafaini lan nyiram epek-epek loro kal wudu'i kaya wudu fihi ma ing dalem tasmiyah lan
ghuslul kafain. Naam. Yusannu liman yaltasilu min nahwi ibrikin. Naam. Yo jarene qarnun niyah bi awali mausul. Yusanu disunnatno liman kedue wong yaltasilu kang adus sapa man min nahwi ibrikin saking upamane kendi. Apa ayu qarri ayakrina yen to barengna sapa man anniyata niat bi ghusli mahallil istinja'i kelawan nyiram panggonan cewek. Ba'da faraghihi minhu ing dalem sakwise rampunge wong minhu saking ghusli mahallil istinja. Li annahu qad yalfalu krana satemene kelakuan qad yalfalu terkadang lali sapa wong anhu saking ghusli mahallil istinja. Aw yahtaju utawa butuh sapa wong ilal masyi maring demok. Fayang kudu mongko batal apa wudune wong. Bagi orang yang mandi junub atau mandi haid dan nifas tadi, ini disunnatkan adalah menyiram tempat istinja setelah dia beristinja. Jadi cewek dhisik, mari ngono terus disunnatno aduse memulai dari tempat istinja itu. Bersamaan dengan niatnya. Kenapa? Di sini disebutkan li annahu qad yaghfalu anhu, kadang-kadang terlupakan itu. Atau kadang-kadang dia butuh untuk memegang kepada apa itu namanya mahallul istinja, sehingga ketika dia sudah mandi memegang mahallul istinja, maka dia batal wudunya. Gini maksudnya itu. Ketika kita melakukan mandi karena hadas besar, apa karena haid atau karena nifas atau karena junub, ini ketika tidak terjadi sesuatu yang membatalkan wudu dalam selama kita mandi itu, maka kita sudah cukup tanpa wudu lagi. Jadi dengan mandi besar itu kita sudah tidak dituntut untuk wudu menghilangkan hadas kecil. Itu kalau selama kita melakukan mandi besar itu tidak terjadi hal-hal yang membatalkan wudu. Tetapi kalau terjadi hal-hal yang membatalkan wudu, misalnya memegang farji atau memegang yang lain-lain yang membatalkan wudu, maka wudu kita batal. Artinya mandi itu tidak bisa mewakili wudunya tadi. Jadi harus wudu juga. Ma aujaba a'dhamal amrain bi umumi la yujibu adwanahuma bi khususi. Sesuatu yang mewajibkan salah satu dari dua hal yang lebih besar secara umum, maka gugur kewajiban melakukan yang lebih kecil secara khusus. Jadi mandi dan wudu itu tujuannya sama, yaitu menghilangkan hadas. Kalau yang wudu itu menghilangkan hadas kecil, kalau mandi junub itu menghilangkan hadas besar. Maka ketika yang besar sudah dilakukan secara umum, ya, yang besar itu sudah dilakukan, maka gugur kewajiban untuk melakukan wudu selama kita mandi tidak melakukan hal-hal yang membatalkan wudu. Jadi selesai kita itu melakukan mandi secara sempurna tanpa wudu, kita sudah boleh sholat. Selama kita mandi itu tadi, selama kita di dalam mandi tadi tidak melakukan hal-hal yang membatalkan wudu. Tapi kalau misalnya terjadi hal-hal yang membatalkan wudu, maka kita harus mengulang dengan wudu. Membersihkan apa itu menghilangkan hadas kecil dengan wudu, maksudnya begitu. Makanya di sini disebutkan
au yahtaju yusannu liman yaltasil min nahwi ibrikin ayat kerenan niyah bi ghaslin mahal istinja mi ba'da faraghi minhu li'annahu kajalfalu anhu au yahtaju ilal masyi fayantaqidu wudu'uh. Ya, jadi orang yang sudah mandi junub atau mandi haid tadi atau mandi nifas ini selama di dalam dia mandi itu tidak melakukan hal-hal yang membatalkan wudu, maka wudunya sudah termasuk di dalam mandi itu. Jadi dia tidak dituntut wudu sendiri, tidak. Ya. Tapi itu syaratnya selama mandi tidak melakukan hal-hal yang membatalkan wudu. Tengah-tengah mandi besar dia kemudian kentut, nah berarti harus pakai wudu nanti. Tengah-tengahnya mandi dia kemudian memegang farjinya, batal wudunya. Makanya kaidahnya itu ma'aujaba a'dhamal amrayni bi umumi la yujibu adwanahuma bi khususi. Ya. Ma'aujaba a'dhamal amrayni bi umumi la yujibu adwanahuma bi khususi. Jadi orang yang sudah melakukan mandi hadas besar selama tidak melakukan hal-hal yang tidak terjadi hal-hal yang membatalkan wudu, maka dia cukup hadas mandi ini mewakili wudunya juga. Tapi kalau melakukan hal-hal yang atau terjadi hal-hal yang membatalkan wudu, maka harus dilakukan wudu. Wa min halaniku setengah saking sunan raful adza utai ngilangi kotoran atau hiri kang suci. Kamaniyen kaya mani wa mukhatin lan umbel. Wan najisil hukmi lan najis kang bangsa hukum. Wa in kafalahuma ghuslatun. Lan senajan cukup lahuma kedue al-adha utawa huma kedue apa ya lahuma wa min halaniku setengah saking sunan raful hadasi utawi raful adha utawi ngilangi kotoran atau hiri kang suci. Waktu mandi harus menghilangkan kotoran-kotoran yang suci kamaniyen wa mukhatin kaya mani lan umbel. Wan najisil hukmi lan kaya najis kang bangsa hukum. Wa in kufiya lahuma ghuslatun lan senajan dicukupna lahuma kedue maniyen wa mukhatin utawa lahuma kedue ya maniyen wa mukhatin wa najisil hukmi. Jadi sing kita mau termasuk al-adat tahir ya. Ghuslatun wahidatun apa saksiraman. Jadi kotoran-kotoran yang ada pada badan ketika kita mandi harus dihilangkan walaupun dengan satu siraman. Summa ba'da izalatihi mongko kali-kali ing dalem sakwise ngilangi al-adha al-wudu'u al-kamilu. Summa ba'da izalati mongko kali-kali iku ing dalem sakwise ilange al-adha al-wudu'u tai wudu al-kamil kang sempurna lil ittiba krana mengikuti Nabi. Setelah kotoran-kotoran dibersihkan disunatkan wudu. Jadi wong sing ate mandi junub disunatkan wudu. Pelaksanaannya adalah setelah kotoran-kotoran pada badan dibersihkan seluruhnya. Fatakhiruhu mongko utai ngakhirno wudu au ba'dihi uta sebagian wudu anil husli saking atus khilaful au asdal ngulayani keutamaan.
Wayan wilan niat sapa bihi kelawan wudu sunnatal husli ing kesunatan atus intajarradat lamun sepi janabah dua apa junubi wong anil hadasil asghari saking hadas kang cilik. Jadi ketika seseorang akan mandi tanpa akan mandi kemudian dia wudu dulu, maka dia niat wudunya adalah nawaitul wudu'a li sunnatil husli, sunnat hukumnya ya. Wa illa nawabi raf'al hadasil asghar. Wa illa lan lamun ora tajarradat janabatu anil hadasil asghar, nawa mongko niat sapa si wong raf'al hadasil asghari ing nilangno hadas kang cilik. Suma ba'dal wudu'i mongko kari-kari ing dalem sause wudu ta'ahudu mawadhi'il initaf utawi niti-niti pira-pira panggonan lempitan. Kal uduni kaya kuping wa tabaqatil batilan pira-pira lempitane weteng. Wal muqilan gubar bentuk walahadilan sudut mata. Apa itu pojokane mata sing nggone metune ketheke. Iku diresiki disunatna untuk dibersihkan. Wa tahtal muqbili lan ngisore perkara kang madhep minal anfi wal udhun saking irung lan kun telinga. Jadi lubang-lubang hidung ini disunatkan untuk dibersihkan, termasuk mawadhi'il inhitaf. Kuping-kuping, lempit-lempitane kuping kudu diresiki kabeh. Wa takhlilu usuli sya'ri thalathan biyadihil mablula. Lan nyela-nyelai pira-pira bungkai utawa pokoke rambut salasan kelawan ping 3 biadihi kelawan tangane wong al-mablulati kang wis dibasahi biayud khila kelawan yen ngelbono sapa wong asabiahu ing pira-pira trijine wong al-asyra kang 10 filma ing dalem banyu. Summa fi sya'ri mongko kari-kari dilebono ing dalem rambut liyusyarriba biha usulahu supaya resep apa si asabik liyusyarriba supaya resepna sapa wong biaklan asabik usulahu ing pira-pira pokoke sya'ar. Li anna hadza krana sak temene iki takhlilu usuli sya'ar. Wa ma qablahu lan perkara kang sadurunge hadza iku aqrabul lebar ila siqati maring kumandel biwusulil ma'i kelawan tekane banyu wa ab'adulan luweh atau anil israfi saking berlebihan fihi ing dalem alma. Jadi sunatnya mandi lagi adalah takhlilu usuli sya'ar salasan biadil mablula, menyela-nyelai pangkal-pangkal rambut 3 kali dengan tangan yang dibasahi. Jadi tangannya dimasukkan ke dalam air, kemudian 10 jari dengan 10 jarinya kemudian masukkan pada pangkal-pangkal rambut supaya bisa meresap pada rambut itu. Kenapa demikian? Kok tidak disiramkan saja lah? Makanya di sini ada alasan wa ab'ad anil israf. Summal ifadatu ala ra'si mongko kari-kari ngeratakno ala ra'sihi ing atase sirahe wong bil ittiba krana mengikuti tuntunan Nabi. Wala yusanulan ora disunnatna fihi ing dalem takhlil apa takhlil sya'ar ya, wala yusanulan ora disunnatna fihi ing dalem takhlil sya'ar al-bada'atu apa memulai bil aimani kelawan kang tengen wa yadharu lan pertelo
Anna mahallahu apa satemene panggonane layusanmu fihil bata'abil aiman in kafa ma yufiduhu ala kulli ra'si iku lamun nyukupi ma apa perkara yufiduhu kang ratakno sapa si wong ing mamingku ala kulli ra'si ing atas kabehane sirahe wong wa ilalan lamun ora yufiduhu ala kulli ra'si fal bada bil aiman mengko utai memulai kelawan kang tengen aulai kulit utama kal akta illani la ta'atta bi min hifadatun kadene wong sing pedhot tangane alladzi kang la ta'atta kang ora gampang lahu minhu saking al akta hifadatun apa ngratakno sirah summa ala syikil aimani mongko kari-kari ing atase separone utawa sesigare awake sesigare sirahe wong al aimani kang tengen al muqaddami kang didhisikno minhu saking al aiman sumal muakhari mongko kari-kari kang kari summa alal aisari mongko kari-kari ing atase kang kiwa kadhalika kaya mengkon-mengkon al muqaddam wa tikraru lan mengulang li jami'i dzalika maring kabehane mengkono-mengkono takhlil ila akhiri salasan kelawan ping 3 ambalan wadal kulan kosoan fi kulli marratin ing dalam setiap ambalan minnas salasi saking ambalan telu saking 3 ambalan 5 karena perkara 5 maring perkara utawa 5 kedue perkara tasilu kang teka ing mayatu apa tangane wong. Jadi harus di mandi itu harus kosokan sampai 3 kali sing kena sing gaduk tangane. Ana geger ya gak gaduk. Wastishabun niyati lan bareng noniat walayang kusalan yenta ora kurang apa mau banyune gusel min sa'in saking sakso sakati wa antut bi al mar'atu lan yenta nyusulna sapa al mar'atu wong wadon ghaira mu'taddatin kang hali ora beriddah ghairu mu'taddatil wafati hali ora beriddah kematian yusulna asarat dami ing bekas getih bimiskin kelawan lenga misik